Aku welcome kabeh. Sesambungan karo sampean guru, markets. Kita miwiti karo data ringkesan babagan perusahaan. Yen perlu, sampean bisa ngaso video. Kita ngajak sampean ndeleng saben indikator saka perusahaan sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal nganalisa indikator organisasi saiki Gentex Corporation, ticker GENTEXI. Review digawe adhedhasar data wiwit 23 April 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan Gentex Corporation kalebu subkategori. Auto elektron, 33 organisasi melu ing analisis, iki banget wakil. Goleki keputusan sing digawe adhedhasar asil video iki. Asil sakap kanggo perusahaan, 7,5 saka 10 terms. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 1,5 poin. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar kita kabeh. Kita bakal weruh sing skor rata-rata kanggo pasar minangka kap 1,8 terms. Marang skor 7,5 terms kanggo Gentex Corp. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Gentex Corporation lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing ing 12 sasi enggo bareng Gentex Corporation nuduhake dinamika minus 35,2%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 12,1%. Iki mesti ora ateges apa-apa, nanging kita kudu njupuk kasunyatan iki menyang akun. Kapitalisasi pasar perusahaan Gentex Corporation punika 4,92 miliar dolar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku 100 US dolar miliar. Gentex Corp nuduhake 4,945%, iki minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku 2 US dolar 46 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku 42 US dolar miliar. Gentex Corp iku 5.843%. Kanthi bandingake saham kapitalisasi pasar lan imbangan, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Gentex Corporation ing subkategori ing kasus pambiji nilai pasar yaiku 4,945%. Regane buku 5,843%. Sing 18% luwih saka bagian kapitalisasi pasar. Taksiran nuduhake perusahaan saka pasar lan nilai buku ing subkategori apik 1 titik. Perusahaan ora duwe kewajiban finansial. Rating adhedhasar tingkat kewajiban utang perusahaan, apik banget 2 terms. Imbangan saka nilai pasar saham perusahaan kanggo media WI cocok kanggo 12,3. Rata-rata ing subkategori yaiku 137,9, iki 91% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran rega ijol-ijolan kanggo bati dibandingake karo organisasi subkategori, apik banget 2 poin. Media Wiki kanggo pungkasan 12 sasi 399 US dolar mayuta-yuta. Pangentukan mangsa liwat sabanjur 12 sasi samestine 462 US dolar mayuta-yuta. Kang 15,8% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran saka kira-kira media WI mangsa ing comparison karo ing subkategori, apik 0,5 terms. Rasio nilai kanggo revenue perusahaan punika 2,1. Rata-rata kanggo subkategori punika 1,9, kang 11% luwih dhuwur tinimbang ing subkategori. Taksiran rega pasar kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 2.310 US dolar mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo teka 12 sasi samestine 2.630 US dolar mayuta-yuta. 14% luwih saka ing wayahe saiki.
Taksiran pratandha penghasilan mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates punika 17,2%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,4%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 15,9%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 2,286%. Iki 116% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Kasunyatan iki nuduhake boten seimbang kalebet ing rega pasar organisasi saiki Gentex Corp, mbok menawa menyang revaluation. Jumlah ibu kutha pasar kanggo saben pegawai organisasi punika $796.000. Lan ing subkategori ana $368.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 116,3%. Evaluasi volume modal pasar saben pegawai dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Bati saben pegawai individu saka perusahaan punika $64,500. Kanthi rata-rata kanggo subkategori $2,700. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 2.318%. Taksiran laba perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian saka revenue saben karyawan individu saka organisasi punika $374.000. Miturut subkategori $195.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 92%. Taksiran revenue saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Enggo bareng cendak ing 3,4% karo rata-rata subkategori 7,2%. Iki minangka pratandha resiko short remet bisa. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 42% kanggo perusahaan Gentex Corp. Ing subkategori, tingkat resi 14 kira-kira 43%. Teknis, securities subkategori dipetik ing cara sing padha enggo bareng perusahaan Gentex Corp. Rega saham nyata saka perusahaan iku kira-kira $21.74. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $27.06. Prabdan antarane taksiran saiki lan ramalan konsensus kira-kira 27%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedya kanggo sampeyan, link menyang ing komentar pinned. Tabel pesenan ngandhut kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening sistem bantuan guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar pambiji sekuritase perusahaan Gentex Corp. Sistem evaluasi informasi lan referensi guru, markets kaputusan wis digawe. Buka tawaran tuku kanthi rega $21.75 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup dhuwur. Evaluasi organisasi ditindakake adhedhasar metode penilaian indeks AKIM. Jupuk MediaWiki disetel ing 23,3. Mandeg mundut disetel ing 22. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur kesepakatan ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil dagang tanggal 23 Mei 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker, MVI bakal pesen ngedol wawas. Video babagan urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki.
Nalika nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas. Urutan kapindho tetep ing rega nyata. Matur nuwun kanggo kabeh wong sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi lan referensi guru, Markets.